Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nami kula Dwiki Bayu Saputra. Kula saking kelas 11 TPM loro. Kula teng mriki abeng trampil pranata adicara. Monggo mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang sugeng sampun para rawuh ingkang kinurmatan, para sesepuh, bumi sepuh, kadang kinasih, saha tamu undangan sedaya. Alhamdulillah, puji syukur tansah kita aturaken dumateng Gusti Allah. Awit mung karsanipun Gusti, dina iki kita bisa padha kumpul bareng ing papan sing berkah iki. Kanthi rasa bungah lan seneng, nyekseni lan nderek maringi pangestu tumrap sepasang manten anyar Kakang Raden Samnotoboto saha Mbak Yu Segawanti Putri. Mugi panggih kalih penganten iki dadi wiwitane urip sing anyar, kebak katresnan, rahayu lan diberkahi Gusti Allah. Amin. Para rawuh sedaya, acara sing kapisan yaiku pasrah tamtu. Saking pihake penganten kakung badhe ngaturaken putra kesayangane kanthi rasa tanggung jawab. Tondo siap dadi kepala griya sing tanggung jawab marang garwane. Saka pihake penganten putri kanthi ikhlas nampani, kanthi pangajab mugi loro-lorone bisa nglakoni urip bebrayan kanthi rukun, sabar lan tentrem. Mugi pasrah lan kanthi iki dadi pratandha wiwitane panguripan anyar sing kebak pinaringan rahayu lan barokah. Amin. Sakmenika mlebu acara panggih manten, yaiku patemone loro manten anyar tandha yen katresnan sejati wis kapindhut dadi siji. Kawiwitan saka dalan gantal, tandha loro manten padha ngiket janji tresna nglantarake rasa katresnan sejati. Sabanjure njandhok, tandha penganten kakung wis siap dadi pelindung lan tanggung jawab marang garwan. Sakwise kuwi penganten putri ngembah sikile penganten kakung minangka pralambang bakti pangabekti lan rasa katresnan saka istri marang suami. Mugi kaloro tansah rukun, saling nglengkapi lan saling ngasihi. Saiki mlebu acara kacar puja, yaiku pralambang panguripan bebrayan. Penganten kakung ngucurake pitulas marang penganten putri tandha yen suami tanggung jawab nyukupi kebutuhan omah tani. Penganten putri napani kanthi rasa syukur tandha yen istri siap ngatur, ngopeni lan nguri-uri berkah sing diparingake Gusti. Mugi tansah pinaringan rezeki sing cukup, urip makmur, barokah lan ora kekurangan apa-apa. Amin. Sakmenika mlebu acara dahar limah. Penganten loro padha dahar sak piring pralambang urip bebarengan, siji ngangkati sijine, rukun lan gotong royong ing sak pernikahanan. Ora mung ngicipi panganan, nanging uga ngicipi urip bebrayan sing kudu dilakoni kanthi sabar lan legowo. Mugi Gusti tansah paring tentrem ing ati lan cukup sandang panganing keluarga. Amin. Para rawuh ingkang kinurmatan, sakmenika mlebu acara sing paling ngaturake ati, yaiku sungkeman. Penganten kakung lan penganten putri
tinimbang rasa syukur bakti lan tresna marang wong tuwa sing wis ngasuh ngopeni lan ndedonga nganti tekan dina iki. Mugi pangestu saking wong tuwa dadi pepadang dalan uripe loro manten ngantos pinanggih kabegjan sejati. Para rawuh sedaya, sampun kalampah sedaya runtutan acara manten wiwit saka pasrah tampi, panggih, dahar limah, sungkeman, ngantos pungkasan kanthi lancar lan marem mengati. Mugi penganten loro tansah pinaringan rahayu, langgeng, tentrem lan pinaringan anak turun sing soleh lan solehah. Ora ketinggalan matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya para rawuh sing wis rawuh lan maringi pangestu kanthi tulus. Mugi Gusti Allah tansah maringi berkah, slamet lan kesehatan kanggo kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng tanggap warsa lan mugi rahayu tansah ngancani panjenengan sedaya. Amin amin.